I'm okay, I'm fine. Kincana, Kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam sejahtera kagem kita sedaya, Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita aturaken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan dumateng kita sehingga saged makenpal wonten mriki. Wonten ing kalodhangan menika keparengan kula makili kanca-kanca saha sederek ngaturaken menapa kemawon adicara ingkang badhe kalaksana ing dinten menika. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, sakmenika sampun kathah sanget motif lan model ing kalebeting busana. Saliyane model motif kalebeting busana, uga tambah akeh warna anyar sing dikenal lan ditemokake. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, kabeh sing ana ing busana jaman saiki beda banget karo busana lawas. Bentenipun ing model lan werna. Ing model kuno, model busana cenderung lawas lan duwe unsur budaya. Warna-warna uga cenderung netral kayata putih, ireng, coklat, lan liya-liyane. Dene model busana saiki cenderung eksentrik nanging uga ana sing netral. Bapak Ibu guru tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani, bocah-bocah zaman saiki yen sapa wae sing nganggo busana lawas samesti bakal diarani elek, norak, lan jadul utawa lawas lan liya-liyane. Senajan dideleng lan dienggo maneh klambi jaman biyen iku luwih unik lan luwih apik yen panjenengan yakin. Andharan ingkang saged kapendhet saking pidhato kula inggih menika, aja ngadili wong saka sandangane amarga sing tuwa durung mesti ketinggalan jaman utawa norak lan elek. Lan pangarep kula muga-muga luwih akeh para muda sing seneng karo busana lawas utawa kuno kayata kebaya batik lan sepenunggalane amarga nguri-nguri budaya. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kinurmati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, menawi wonten kalapatan kula nyuwun pangapunten lan mekaten atur kula mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing adicara sanes. Matur suwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.